Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muhtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak ibu, para lenggah sami ingkang mulya. Alhamdulillahirabbil alamin, usain maulid sampun paripurna. Dalu punika kalebet malam 8 kula panjenengan tasih saged mangkempal hadir wonten majelis maulid punika kanthi keadaan sehat walafiat. Lan mugia wonten sederek kula panjenengan ingkang saweg nyandang gerah. Mugi-mugi Allah paringi rahmat sehat. Para bapak ibu ingkang kaula hormati, semakin orang tadi itu semakin diberi nikmat oleh Allah, semakin tiang niku wau semakin kathah anggenipun kepenak, maka semakin banyak juga cobaannya. Baleni status. Semakin seseorang tadi itu semakin nikmat hidupnya, enak hidupnya, banyak nikmatnya, maka semakin banyak juga cobaannya. Kok saged nggih? Tiang niku mawi tiang niku tiang biasa, kali tiang sing mboten biasa niku adepane pun beda. Adepane pun wong sing ora ngerti apa-apa karo wong sing ngerti apa-apa adepane ya wis beda. Wong sing ora ngerti apa-apa los dol apa? Ya los dol profil sak karep-karepe dhewe. Ya sama. Mula karo umpamane kok panjenengan niku wong kok nyun sewu amit-amit sewu. Wong majnun niku ilang pikiran. Ulang pikirane iki sak karepe dhewe, umpamane kok nang dalan arep ngopo-ngopo wae yang di luar kebiasaannya orang awam. Iki yo biasa wae. Tapi ketika tadi itu orang diberi keilmuan, umumnya uang, maka kalau dia melakukan sesuatu yang tidak terape kamanusan, maka jadi tidak akan menjadi tidak baik. Nah, ini ku contohnya. Lah, ana wong ini uang biasa, dheweke iki mau kemudian memiliki harta benda, memenuhi motor siji, omah yo biasa, HP yo biasa.
Karo sing sijine wong duwe bondo akeh. Kesibukane akeh. Bondo motore iku ora mung siji. Omahe gedhi makro-makro. Kira-kira cobaane utawa biaya untuk mengeluarkan kos untuk menjaga itu semua sami napa mboten? Jadi kalau ada orang mendapatkan nikmat yang lebih, maka cobaannya juga semakin lebih. Wong sing duwe ilmu karo wong sing ora duwe ilmu kuwi ya cobaane beda. Para nabi karo kula panjenengan ya beda. Mula wong saiki momone dhewe ngomong wah kok penak ya Kanjeng Nabi zaman Kanjeng Nabi ngono. Penak piye, Dul? Perjuangane mbiyen iki rekoso. Saiki arek nirokke wae manut, arek nurunke nglaksanake apa sing dadi ajarane Kanjeng Nabi. Yen biyen iki berdarah-darah. Membawa ajaran, membawa perintah Allah Subhanahu wa taala. Kuwi ya dicoba. Kuwi dicoba. Mula wong yen arep entuk pangkat kuwi mesti wong yen arep entuk pangkat kuwi mesti dicoba karo Gusti Allah. Contoh, wong arep munggah derajat kelas 1, 2, 3, kira-kira nggo ujian apa mboten? Ujian. Padha. Pangkat ngarepane pangeran iki pangkat keikhlasan, pangkat wong awam munggah nang wong khusus iso duweni rasa ikhlas. Amal biasane iki wong arep didelok wong bar kuwi munggah dadi ikhlas mung lillahi taala kuwi yo nganggo cukup dicoba. Cobaane wong sing duwe ilmu, cobaane wong awam karo wong sing khusus kuwi beda. Semakin tinggi pangkatnya, maka semakin besar juga coba. Lah terus Pak, aku ki pengen ora dicoba apa-apa nek aku duwe pangkat, kira-kira iso ora? Mboten. Ora kuwi kaya ngene, pengen pinter ning ora gelem sinau. Pengen sugih ora gelem mbut gawe. Pengen duwe bojo ning ora gelem golek. Aku ora omong. Artinya apa? Kabeh niku ngomong pangandikan tajarjun najata walan tasluk masalika fa inna safinata la tajri alal yabasi. Engkau menginginkan satu kesuksesan tapi engkau tidak mau berjalan di jalannya, maka sama saja sesungguhnya kapal itu tidak akan pernah jalan di atas daratan. Yo, daratan nang air yo kudune. Ana wong pengen sukses ning ora gelem mlaku dalane kesuksesan. Apa? Sinau, yo kerja, yo ndonga. Pengene sukses. Yo padha wae kuwi jenenge pengen numpak kapal ning kapale kuwi mlaku ning daratan. Kira-kira kapale iso mlaku mboten? Mboten saged. Yo manggrok ngono kuwi wae. Bakal kapale bang raya. Ya niku contohipun. Ya, kula panjenengan yen pengen entuk syafaate Kanjeng Nabi. Pengen diremeni karo Kanjeng Nabi. Pengen cedak karo pangeran, yo wasilahe karo Kanjeng Nabi. Apa ya selawat. Apa ya maulid. Apa ya nyontoh. Oh Kanjeng Nabi ku laire ngeten, malaikat alim pun yatim, pun ditinggal karo wong tuane. Ning Kanjeng Nabi diparingi sifat sing apik. Dienggo contoh wong sak alam dunia. Apapun yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi, ingat balen segala sesuatu yang telah dilakukan oleh Kanjeng Nabi, mulai Kanjeng Nabi lahir sampai Kanjeng Nabi itu kemudian sebelum diutus menjadi Nabi dan diutus setelah diutus menjadi Kanjeng Nabi, itu menjadi tuntunan umatnya Nabi Muhammad SAW.
Kalau sebelum kenabian itu merupakan sirah Nabi Nabawiyah, pasti ada hikmah dan ibrahnya. Tapi kalau setelah kenabian itu disebut sunnatullah dan itu menjadi dasar untuk menggali suatu hukum dan melakukan ibadah dan melakukan amalia keseharian seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu nggih. Mula saiki gen padha karo Kanjeng Nabi, gen iso niru karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sadurunge dahar mesti Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana ini nyetel lagi wae ngono sing wis mangan dhisik kok. Nah, jujur ya. Jujur Pak, jujur Pak. Oh, mau ceritakan. Enggak balik ini penting, ini jarang yang ngomong ini, jarang ini. Segala sesuatu yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi mulai lahir sampai sebelum Kanjeng Nabi tadi itu diutus menjadi Nabi, diangkat menjadi Rasul, itu menjadi sesuatu ibrah, pelajaran bagi umatnya. Namanya ibrah dan pelajaran, wi ora kudu dilakoni. Paham ya? Oh Kanjeng Nabi itu kang medhus, ya ora kudu jenengan ngono Des. Ning umpamane kok panjenengan angono Des, kuwi melu sunahe Kanjeng Nabi. Ya lho. Seneng karo wedhus, ya niku Kanjeng Nabi niku sunatullah. Tapi kalau segala sesuatu yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi niku wau diutus menjadi Rasul, itu menjadi dasar hukum seseorang melakukan ibadah lan amaliyah keseharian. Ono sing wajib ditiru, ono sing sunnah ditiru, ono sing umpamane kok dilakoni kuwi ya luwih apik. Contoh, Kanjeng Nabi niku mau ibadah sare. Niku Kanjeng Nabi niku mau ibadah salat niku siwakan terus. Laula an asyqa ala ummati. Seandainya tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisyawaki inda kulli sholatin, maka pasti akan aku perintahkan hamba umatku untuk bersiwakan, sikat gigi lho. Nganggo kayu siwak. Inda kulli sholatin, nalikane setiap akan melakukan sholat. Ning umpama kok kuwi umpamane kok kuwi diwajibke, ndah koyone riyan kok sudah sholat itu, kon sholat kan tidak sikatan. Menurut Kanjeng Nabi niku ora tau turu. Ainahu yanam, matanya tadi itu terpejam tidur, tapi qalbuhu la yanam, hatinya tidak pernah tidur. Kira-kira ini sobra. Demikian ini Kanjeng Nabi seneng berdagang. Tak dulunge Kanjeng Nabi niku diangkat menjadi Rasul, Kanjeng Nabi seneng dagang. Saking jujure Kanjeng Nabi niku dikai predikat Al-Amin, sing disenengi marang saudagar-saudagar nang Mekah waktu itu, sampai yang akhirnya menjadi istrinya Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, kepencut karo Kanjeng Nabi, akhirnya titik gar. Niki minangka sunaya, kula dagang. Lah kemudian berdagangnya Kanjeng Nabi sebelum Kanjeng Nabi tadi diutus oleh para ulama, dagang sadurung perbuatan dagang itu adalah perbuatan yang sunnah. Mula ana ngendikan ana hadis Abdulul Kasbi al-bai'u, tak api-api penggawean kuwi kok Kanjeng Nabi dagang. Mula ningali para abake, para sepuh kiai niku mesti datang. Ora kita dagang minyak wangi. Dagang dodol. Kula ya dodol.
nasi biryani. Niku minangka ikhtiar. Lah Mbah Kiai ini kok panjenengane guru-guru pondok-pondok niku nggih sami dagang, Pak. Buka warung, rakyat jajan-jajanan. Buita ya dagang. Ae tas tepeki ngono kae. Kuwi mung diluasi lah. Mergo apa? Niru Kanjeng Nabi. Ngoten. Niku Abdul. Niku karena kita maulid ya ndelok Kanjeng Nabi niku pripun to kesehariane. Pagaweane apa Kanjeng Nabi niku remen mawi ingon-ingon Kanjeng Nabi remen ingon-ingon. Sing ingon-ingon sing paling diremeni Kanjeng Nabi niku ingon-ingon kambing. Mula jenengan niki Pak Pus lan tak bolo-bolo sing kagungan kambing sing duwe ingon-ingon kambing diniati. Niati ge ganjaran. Kula ingon-ingon kambing kapaulan kados Kanjeng Nabi ingon-ingon seneng ingon-ingon kambing. Jadi mboten namung tegesan mbok ingon-ingon tok, tapi ana unsur tapaulan tabarukan karo Kanjeng. Lho. Nek ngene iki mamane ora didelaki ora diji ora. Kula ora teng ingon, kula ora iso ingon-ingon. Sebab kula ora iso tandang. Wah, tak dagang tak sing liyane apa? Dagang wae. Jadi Kanjeng Nabi niku sumber dari segala sumber apapun yang dihadapi masalah oleh umat Kanjeng Nabi niku ana jenengan tingali. Apa? Rumah tangga ya ana. Kepribadian ya ana. Usaha ya ana. Ketegesan ya ana. Ketegesan ya. Ketegesan rokok. Nah, ketegesan. Tegas ya ana, disiplin ya ana. Pokoke cara hidup baik niku ana nang unsure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ini Kanjeng Nabi Masya Allah. Nurun anta badrun anta nurun anta samtun anta badrun anta nurun fauqan nurun. Cahaya di atas cahaya. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai wonten tunggalipun riwayat Kanjeng Nabi niku wedal jalu saya putrinipun naminipun Fatimah Zahra. Niku badhe ndondomi napa agemanipun Kanjeng Nabi ingkang suwek. Agemanipun Kanjeng Nabi sing suwek. Peteng tiba niku napane? Jarume tiba. Goleki digerayahane ora ketemu. Akhirnya Kanjeng Nabi rawuh buka lawang ketika itu juga menjadi padang. Dom-dome sing tiba mau ketok. Niku Kanjeng Nabi. Peteng mati lampu dom-demene tiba Kanjeng Nabi mlebu nurun bercahaya akhirnya kaya lampu padang dom-domene ketemu. Napa? Wong biyen iki malah yen pengin omahe kuwi padang, yen pengin atine kuwi mau padang diakehi menghadirkan Kanjeng Rasul. Carane napa? Diakehi maca kunci jan. Kuncine kunci. Ya, ya ngomong peteng apa padang ya? Ngombe itu dong rata mbok selawat. Selawati ya. Jadi yen pengen atine kuwi mau padang, omahe padang, termasuk warunge juga padang. Kuwi ya disolah. Tak durunge buka selawati wae. Mau watilah Kanjeng Rasul. Selawati. Mau sampun jenengan ngendikan nggih. Pun dereng. Sekule pun rata Bu. Bisa pun rata. Wong napa pun ngicipi. Oh ngerti. Jadi ya itu ya intinya ketika ingin mendapatkan cahaya dalam hatinya, ketika ingin mendapatkan cahaya dalam kehidupannya, ketika ingin mendapatkan cahaya dalam rumah tangganya,
hadirkan Kanjeng Rasul dalam diri Anda, maka insya Allah rumah tangganya juga bercahaya, rumah tangganya juga barokah, hatine seneng, hatine ayem, uripe tentrem, anak turune dadi bocah sing saleh lan salehah. Sebab apa? Ana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun kata wis foto cakep, pun ndak adem. Bismillahirrahmanirrahim. Dungo meneh monggo dipun waos tungone Allahumma barik lana fi